Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin سيدنا ومولانا وصفينا وقرط أعيننا على المحمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على محمد وخل الله تعالى في الكتابه الكريم وَإِذَا آتانا ربكم إِنْ شكرتم لأتينكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في الأبصار فليوصل رَحِيمًا الإيمان نِصْفَانِي Nisfu bisabri wa nisfu bisukri wa qala ba'tu ahlul khidmah satejo beja bejane wong kang lali isih beja wong iling lan waspada aja rumangsa so bisa bisa ngrumangsani mulat sarira hangkrasa wani becik ketitik ala ketara Toro, sopo sapa sing temen bakal tinemu sapa sing tekun bakal ketekan sapa kang disiki Allah sapa kang bibiti Allah ing kono wahyune bakal sirna Dumateng para alim ulama santri kiai Ingkang rinten dalutan saha sumanding kitab suci Wahyuning Ilahi binapa panuntun kiblating manembah ingkang sayektos kula tak dimi fatwanipun para sepuh-sepuh ingkang pono ing pamawas ledo ing pitutur ingkang satuhu pantes pinundi para pangemban pangembating praja manggalaning desa wabil khusus bapak kepala desa soho jajaran perangkat desa Ingkang pari kedah dados pandam pandoming para kawula dasih. Para pejabat sipil TNI Polri ingkang tansah kula hormati. Bapak Ibu Jamaah, ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung sae, boten-boten wonten ukara ingkang langkung sae. Mboten wonten ucapan ingkang langkung sae kejawen namung ngagungaken asmanipun Gusti. Kanthi nyebat alhamdulillahi rabbil alamin. Awit karona barokah taufik sarto hidayahipun ingkang rumentah dumateng panjenengan sedaya lan katiti. ing kelenggan dalu punika penjenengan sulan klo sakit makempal manunggal wonten pun silaturahmi kanti boten wonten alangan setunggal punopo amin Allahumma sholawat miwah salam mugyo tansah kata tepno kunjuk junjungan kita nabi agung muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sallallahu muhammad lan jenenganipun pinangka mustikaning para umat aboreng jagat socaning rat jalma pinilih ingkang sampun ngentas nuntun tumuju wonten marganing kautaman arupi wewarah agami suci ingkang kita rasuk mugi penjenengan sedaya tansah dipun akeni pinangka umatipun Pikantuk syafaat sahhu pitu lunganipun benjeng wontening alam yaumul Yamah amin Allahumma wontening dica ingkeg sai wonten ing acara ingkeg sai wonten ing perkumpulan ingkeng sa, mugi dipun catet Allah subhanahu wa ta'ala pinongko amal kesainan penjenengan lan kulo pinongko pancatan penjenengan seolah kulo lumebet wonten suargani pun Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma Alhamdulillah sakderengipun derengi pun kulo matur kata sak derengi pun kulo ngomong kata Kula nate nampi saking guru kula. Kula diijasahi saking guru kula. Le Gus Cung saderenge kuwi pakaryan apa Siji akeh-akeh ana njaluk pangapura. Sing nomor 2 akeh akeh ana maca selawat ben kowe entuk pitulungan lan syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Wasallam Sing nomor telu wong kudu eling lan waspada. Manungsa ciptaaning Gusti Kang moho Kawasa waspada ngadepi kahanan ing jaman. Zikir eling marang Gusti Allah. siji jaluk pangapura sing nomor 2 maca selawat sing nomor 3 wirid Milani milanipun bon saking punika monggo bapak ibu ingkang kepareng rapuh, sareng-sareng kalih kula mengke sareng-sareng nggih sareng, maos sareng-sareng kalih kula mengke ben awake dhewe selamet ben awake dhewe ya entuk pitulungan soko kanjeng nabi Muhammad lan dirahmati Allah Subhanahu wa taala nggih Pak monggo sarang-sarang astagfirullah ala azim astagfirullah ala azim astagfirullah ala azim inallaha ghafurur rahim Allahumma salli wa ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa salim ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa salim ala Sayyidina Muhammad Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maulah manasir Hasbunallah mal wakil nikmal maula wa nikmal nasir hasbunallah wa nikmal wakil nikmal maula wa nikmal nasir la qaula wa la quwwata illa billahil adzil azim gumun setahun jembleng serendeng wong sal wangsul kula ditimbali wonten krisik niku biasane teng wayangan tapi khusus dalu niki kuloken ngaji kiro kiro saket no mboten ngerti kulo sokong omah kulo dibel kali bapak lurah pak kades mas yudo mungkin so, napa sowan wonten krisik ketemu karo dulur dulur krisik kulo siap budal tak kiro niku lak kondagel neng wayangan umpama meruh ki pengajian aku rasidho bidal menan pokoke mpun nggaji ne mpun nggih sing muni dereng biantri urunan pira MC ne nek nyiarne monggo ngaji bareng Mawidoh ka sanah sareng Cak Yudho Bakia sing nyiarne to Menakae sikil Tapi alhamdulillah punika krisik luar biasa. Jamaah ae tumplek blek milai saking kakung putri sepuh anom gedhe cilik. orang mung menungso sing melok pengajian truk karo mobil ya riwa riwi sadarengi pun kalau ngomong kata saat ini pangapunten kalau badai tangklet dumateng penjenengan sedaya wong pengajian menikah niate kudu ikhlas e sampean ikhlas e saat itu ikhlas e pertanyaan mung sitok nuwun anu mas tukang son mas mas anu napa niku ekone sampean longi ekone ekone sampean longi volume banteri cek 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 lah ampun sip sampean kelas pertanyaane sitok jamaah sakmene akeh kiniate pengin pengajian apa ndelok yudo Iki perlu dijelasne lho iki. Perlu dijelasne iki. Masalahe engko nek salah, sing dosa mboten namung sampean, kula melu dosa mengke. Pengajian apa delok yudo? Gak jelas, gak jelas iki. Enek sing kono pengajian. Kono delok yudo. Sing celetiki kene iki pikiran dhewe. Jujur niki sampean jawab pisan kas kula takok, pengajian napa delok yudo? Hmm, sitae enak sing guyah, loro-lorone. Sampean jawab napa? Loro-lorone. Angel goblok. Loro-lorone bareng ngoten. sampai aniso gawe sandal terus bareng gawe selap itu bareng lah gak iso angel melaku sampian bareng boten sakit, malah kaya pocongan ini nganggu celono sampian bareng geblak kok pengajian apa ndelok Gak jelas niate, gak jelas wis. Ikar malaikat ya ditulis iki, kocluk. Disikne pengajian lagi ndelok. Nggih napa nggih? Nggih. biasa nenek pengajian kon teko angel le bareng aku sing teko sak di sobek apa aku ibu-ibu nih yang tuwek-tuwek biasa nih orang anggut jilbab le jilbab ya nyar nyar model Alhamdulillah, sing penting nyawi jaken tekad, nyawi akan akan niat, niat yang pertama ngaji bareng dalam rangka sedekah bumi sing nomor loro lagek mengke silaturahmi guyon kalih kula cocok napa cocok Sapa wi anak enang isi orang wang urip neng alam dunyo niku nggadahi dosa telung perkara Wong urip ning alam donya niku nggadahi dosa telung perkara sing siji dosane karo sing nggawe urip dosane karo Allah Subhanahu wa taala sing nomor 2 dosane sapadaning titah utawa dosane padha menungsani La sing nomor 3 sing sok-sok wong -sok niku lali sing nomor 3 niku dosa karo alam Kucinge sapa iki Angger wayah gerih mateng mesti Siji dosane karo sing gawe urip nomor loro dosa sapa titah nomor telu dosa karo alam nek dosa karo sing gawe urip inallaha ghafurur rahim sak Gusti Allah kuwi maha pangapura sapa sing gelem jaluk pangapura kanthi niat sing ikhlas insya Allah diapuro karo Gusti Allah Subhanahu wa taala kuwi nek dosa karo Gusti Allah dosa sapa daning titah dosa podo karo menung sani idul fitri salam salaman halal bihalal sing jaluk sepuro halal sing menai pangapuro halal sah wis ora dosa tapi sing nomor telu dosa karo alam bumi ibu pertiwi alam sing sampun menehi rejeki sing sampun menehi wulu pametu panguripan dumateng panjenengan sing bendina diideg ideg sing bendina dipaculi sing bendina diuyui sing bendina diis sampean lali sampean tahu pas salat terus dongakno alam dongakne bumi Tahu napa mboten? Mbon ati napa dereng sampean dongakno alam, dongakne bumi? Sing wis tahu sapa kon ngacung tak putune. bumi utawa alam menika menehi wulu pametu, menehi panguripan dumateng penjenengan Banyu sing sampean ombe, pari sing sampean dahar lemah sing menei wulu pametu sing manfaat lan maslahat kagem umat sampean lali ora tau donga nih dosa sampean ora tau sampean salat ya Allah Mugi-mugi alam ingkang kula panggeni bumi ingkang kula enci punika sageta lestari, sageta nuwuhaken wulu pametune bumi ingkang malimpah ruah buat tenati sampean Nggih napa nggih? Milani pun bapak kepala desa, bapak kepala desa, rawoh ke penjenengan sedoyo, ngempalakan panjenengan sedaya, Ngempala dungo sareng-sareng sedekah bumi wujud syukuripun penjenengan sedaya wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala awit wulu pametune bumi ingkang melimpah ruah pun sok sopo sing gelem syukur bakal ditambah nikmati lan sok sopo sing kufur ora gelem mensyukuri nikmati gusti sak temene bakal nompo adab sing pedih panjenengan sedaya sing rawuh menika bersyukur syukur napa mboten syukur napa mboten sapa sing ora syukur sampean urip neng desa krisik niku hebat. Masya ta dalane gronjal-gronjal. Masya ta dalane mubeng-mubeng kaya obat nyamuk. Tapi sampean hebat ora terkontaminasi karo hiruk pikuk e eh, kota. Nek neng Jakarta nuwun pangapunten. Jiwa sosial guyup rukun. persatuan dan kesatuan gotong royong pun luntur pun botenenten. Wong Jakarta, Wong Surabaya, Wong Semarang, Wong Bandung, Wong Kuto gede, omah oh jarak seket meter niku mawon pun boten kenal. Gih, napa gih? Tapi nek Wong Krisik iki lho omahe oh kene ngatek tekan Welingi wis lho kenal kabeh nggih napa nggih hebat sampean tur urip nang desa niku ayem tenan sampean bejo manggon urip neng desa apa-apa wis enek. Pengen mangan gedang-gedange dhewe Pengen mangan jambu-jambune dhewe pengin mangan endok ndoke pitike dhewe kok iso ndoke dhewe digoreng pake bingung malan sampean beja, urip neng desa krisik luar biasa niki sing kedah dipun sukuri mriko mriko semangat persatuan dan kesatuan sampun luntur jiwa gotong royong sampun luntur tapi nek teng desa krisik Alhamdulillah barokahullah warga masyarakat hebat sedaya calon penghuni swarga amin Allahumma wajah-wajah swarga niku sampean tur sampean niku ya sehat-sehat pokok enek sampean gelem jogo persatuan dan kesatuan gelem guyub rukun netepi adat sing wis turun temurun saka mbah mbah mbien insya Allah penjenengan suwargo cadangane amin Allahumma Gegarane wong aurep urip ono alam dunya. lan budha yane agama iku kinarya manembah kang wasa dene budaya puniku kang Gus Rawung para umat lumaku bareng ing antarane agama lan budaya awet nopo lumebune agama suci neng tanah Jawa Islam Soko Arab Saudi melebu neng Nusantara mlebu wonten neng tanah Jawa menika seronone lewat budaya. Milanipun agama lan budaya menika saged melaku bareng, saged berjalan seiring sejalan. Supayane nopo Wong nek urip tanpa agama, niku ibarate kaya wong numpak sepeda sing tanpa rim bablasen. Ora ana filtere, ora ana gocekeane. Urip tanpa agama. Sak walike, wong nek urip tanpa budaya niku kaku. Fanatik. Nek ra ngene ya ora, nek ra ngono ya ora gampang. nyalah nih, gampang lerok nih, gampang ngafir ngafir nih. Islam Nusantara nopo, ahlus sunnah wal jamaah nah datul ulama al muhafadatu ala hati misalih wal jahdu bil jadidil aslah. Budaya sing kira-kira cocok karo pribadine awake dhewe. sing pas karo pribadi awake dhewe dilestarekne niku konsep e wong Nahdlatul Ulama. Golek iwake aja nganti butek banyu. Golek iwake aja nganti butek banyu. Sedaya salat nggih. Ora rasa rasane ketok kok gak. Sedaya salat nggih. kita ayo gak meyakinkan kita <laughs> zaman rumien nuwun zaman urung maju zaman isih menapa menika isih urung modern listrik urung enek pembangunan urung pati maju nenggon musola nenggon masjid tiap malam jemah pengajian yasinan manakipan Al berjanjian komplit rame tapi saat niki listrik wis padiang jalan wis alus masjid yo ya gede-gede nyolot kotong kula nyekseni dewi kula anggar esok-esok mulai tanggapan liwat krisik anggar ini wow wa wa akbar adan subuh wong krisik kabeh masjid Angi metu sokong omah budal neng sawah terus mampir masjid nulu maksudnya rumien peradaban dereng maju dalan urung alus listrik urung masuk desa tapi roh semangat islami semangat religi semangat dakwah luar biasa bareng sakniki dan lan wis alus serana para sarana wis nyolot maju listrik wis masuk desa semangat ibadah, ruhul Islam semangat bertablik soyo berkurang gih napa g sak niki wong Islam kalai karu HP angger wis YouTube nus masuk Pak Eko Sak niki menungso kalah karo teknologi. Krungu adzan magrib etok-etok gak krungu. Adani sak etok-etok gak krungu, tapi nek hapene ne muni, tuli-luli-luli jaban to ya SMS. Langsung mesti hp Nggih napa nggih? Nggih. sak niki, ulama sak niki pun jarang sing gunakno tasbih. Nggih napa nggih? Kiai mriki teh seenten sing tasbih. Mboten enten to? Padha kula ya Tasbih wis kalah karo HP. Tasbih hilang. wis ora bingungi, tapi nek HP hilang. anak bojo putu disneni kabeh. zaman mbah-mbah mbian, -mbah zaman sesepuh mbian, zaman leluhur kuluh mbian, ngalor ngidul mesti gawe tasbih, karo wiritan, la ilaha illallah astaghfirullah ala subhanallah subhanallah astaghfirullah ala wiritan gawe tasbih, saat ini tasbih kalah karo HP saat ini tasbih niku alih fungsi, wang mulih muleh kumproh, Wong mulih ziarah wali songo ya tuku tasbih tapi ora kanggo salat tapi dipasang ning ngarepe sopir mobil ngoten nika. Kletek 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 kletek. Dadi sok mbene nek mati sing mlebu swarga ora wonge tapi mobil e. Soale sing wiritan mobil Mulai sak menika monggo semangat bertablik tab roh Islam semangat religi Monggo dibulek no jaman sak monten awa dewe guyok rukun pendak malam jummah awa dewe yo yasinan awa dewe yotahlilan awa alberjanji awa dewe yo pengajian monggo jamaah jamaah diakei sing penting kuncinemong siji odo aja pada salah- salah ojo nyalah nekono nyalah noke sebab awak edw urip neng indone kui terdiri soko berbagai macam suku bangsa terdiri soko berbagai macam kulit terdiri soko berbagai macam agomo enten enam agomo neng Indonesia sing diakui enek Islam Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, Milani pun kudu manunggal dadi siji. Kudu guyub rukun antarane siji lan sijine kudu guyub rukun. Wonten nah datul ulama menika kaserat wonten tiga ukuah, wonten ukuah Islamiyah, wonten ukuah Watoniyah, wonten ukuah Basariyah sing ukuah islamiyah niku hubungan sesama muslim antarane muslim siji lan siji niku dulu re niku dulu pak pak bu dalam nur aisyah bu bu ibu mah hmm, kemayune Hubungan sesama muslim antaraning muslim siji lan sijine niku dulure ibarate kaya suruh beda lumah lan kurepe tapi nek digigit tunggal rasane ora tego larane ning tego patine niku hubungane sesama muslim nggih napa nggih Milanipun wong Islam niku aro tangga teparo kudu rukun. Kuncine wong Islam niku kudu rukun. Awit Islam menika agama rahmatan lil alamin, agama ingkang cinta kedamaian, agama ingkang seneng dumateng guyub rukun, persatuan lan kesatuan. Sedaya Islam deh Alhamdulillah. Nek sampeyan wong Islam, luwun sewu. sedekah bumi niki telung dina telung bengi nggih ditarik urunan kula cerita sok mbenn niku enten wong rebutan mlebu swarga enek kaji haji mabrur enek Wong sugih, enek wong mati sahid, enek kiai. Papat-papate rebutan mlebu swarga. Sing pertama, Haji Mabrur pengin mlebu Seret cegat karo malaikat, seketop. Hup. Sampean sinten? Malaikate tekok etok-etok iki malaikat. Sampean sinten? Kulo haji mabrur, harap nanti ajeng melebu swargo. Lah sebab apa? Sebab kulo ini haji mabrur pun hak kulo kelam lebu swargo. Si ngomong nih haji mabrur melebu swargo ini kuno apa? Kiai kulo haji mabrur tertahan gak entuk melebu ngenteni kiai nedise. Haji mabrur tertahan akhirnya teko meneh wong mati sahid, wong mati mergo jihad. krana Allah mbelani agamane mati syahid mlebu dicegat karo malaikat seketop sampean sapa wong mati syahid arep nanti ndi mlebu swarga sing ngomong wong mati syahid mlebu swarga sapa kiai kula tertahan ngenteni kiaimu dhisik wong mati syahid karo haji mabrur urung warga. swarga, lagek kiyaine diceluk. Kiyaine tuwek. Rambute wanen, untune ompong. Mlakuane sayik-sayik. Malaikate. Sampeyan kiyaine? Nggih, Mbah Malaikat. Kiyaine ngoten swarane ngoten. Wis tuwek kok, okay. nggih to? Sampeyan kiyaine? Saya ngomong ini Haji Mabrur, Wong Mati Said melebus warga Sinten Kulo. Sampean sing ngulang santri, ngge ngulangi teng pundi teng masjid. Nah Kiai ngomong ono. Masjid niku sing bangun Sinten, sing bangun tiang suge, sing dermawan. Hup, sampean gak entuk melebus warga sik. Sing digulei isopo. Wong sing dermawan, sing gelem sedekah, sing gelem nyumbang kanggo masjid, sing gelem nyumbang kanggo perjuangane Islam. Akhire napa? Wong sing sugih, wong sing dermawan, wong sing gelem nyumbang, wong sing gelem nyodakohke bandane kanggo agame sing dhisik dhewe mlebu suwarga. Sampeyan urunan danten? Kabeh urunan berarti sampean melebus warga amin Allahumma Urunane pintenan enten sing satu seket sepuluh hebu rong hebu kulo ngertos wong kulo tau jumatan yang masjid kini bapak-bapak angger jumatan wih anggar enak kotak mubeng no. diingeti tok niku sing ngarep tapi sing guru yang grenek kota amal mubeng langsung jimuk dompet seret duit enek atusan enek eketan mesti sing dijimuk sing rongebu pulang <tik> pun di SMS kali malaikat pengumuman saat niki sing urunan utawa sing sodakoh sing lebok kota amal rongebu niku karo malaikat pun boten ditampi semangat dakwah semangat tablik semangat ruhul Islam kedah ditanam ke sak nikimboen are ngadep pak lurah neng balea nganggo biatik celano ireng sepatonan nganggo minyak wangit Kiaya ngade pak camat neng gandusari, sari nganggo batik sepatonan kopian klambine anyar cek tambahi minyak wangi. Ngadep Pak Bupati Blitar, ngadep Pak Riyanto nganggo jas dasinan, kopian. Celana ireng, sepatune mengkilap, kilap ngono kae. Cek nganggo minyak wangi. Cis, cis, cis. Bareng ngadep Gusti Allah. Salat sarunge ngepir ngluntung baju kokoe tipis ngono kaos sing jero ketok enek tulisane semen tiga roda kaos e semen tiga roda musib baigon tersebelah kacang dua kelinci iki jane masjid apa pasar harap ngadep pak lurah ngadep pak camat ngadep pak bupati dian dan diape ape, ape nom peluitis bareng ngadep gusti ya allah sholat limang waktu sampean ora sadar sampean lali ngadep gusti ya allah subhanahu wa ta'ala sholat kewajiban penjenengan sampeyan nek nganggu anggon anggon sok kolo mangsane ora dijumbuh ke ora disesuai nek aku ki ngadep karo sopo ngeh nopong ngeh Melai sak niki monggo ndadani awake dhewe ndandani pribadine dhewe mulai saka awa dhewe awake dhewe nek ngibadah awa e dhewe nek ngadep gusti Allah awa e dhewe nek salat Ayo to dipantes nih mantes nih awake dhewe kira-kiragu ngenki wis pantessapa urrung ya dibalik nih mulat sari rohang Rosowani, dibalik no tengah wadidwin apa no niku ukuah islamiyah sing nomer loro ukuah watoniyah hubungan kebangsaan NKRI negara kesatuan republik indonesia soko sabang sampai meroke itu dalam satu kesatuan negara kesatuan republik indonesia niku dulure jo nganti wong Indonesia dipecah belah jo nganti wong Indonesia pengen misah ke saka negara Indonesia awit NKRI ini kumpun kesepakatanpun ijmae para ulama dadi nek enak sing pengin misah nih NKRI utawa enak negara sing pengin jajah NKRI dudu -du tentara karo polisi sing ngadepi wong desa krisik siap mati kan Indonesia Siap woplok aras-arasen kok mudiele oh, siap mati heh hmm, tentara dudu polisi sing maju sik dhewe warga desa siap pokoke kanggo Indonesia sampean bejo wis merdeka nek sampean urip teng Indonesia ini pun penak penak ewang wes bejo bejane uang copin jenengan urip neng Afghanistan sampean urip neng Syria sampean urip neng Irak sampean urip neng Timur Tengah gak iso sampean ngeteniki neng Syria ini kuang gerombol cah limo ngeteniki lo mulai wes gak gowendas tapi neng Indonesia bebas sampean kegiatan no pemawon sing penting maslahat sing penting manfaat monggo dilanjutkan sing penting guyub rukun jogo persatuan dan kesatuan niku ukwah watoniah ukwah basariah utawa ukwah insaniah niku hubungan sesama manusia wang menungso siji lan sijine niku kudu berhubungan menjalin silatu silaturahmi aja dipandeng niku agamane napa aja dipandeng niku rasene napa aja dipandeng niku sukune napa selama niku padha menungsane monggo saling mengharga khairun nas anfauhum Saape-ape -e menungso Sebaik-baik manusia Adalah yang bermanfaat Untuk manusia lain anfa'uhum Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat Untuk yang lainnya Setuju nge? Alhamdulillah Desa krisik luar biasa niki. Nge. Penak ngeten nge ngomong urung ini setengah jam ini wis aku wa. teh jahe larutan cap sikil telu unjuan pun diunggah no kabeh tapi nek jajan boten gak pantes masuk neng duer panggung enek ustad enek kiai kok terus enek kopi enek teh enek jahe enek jajan dikira tunggu warung biasanya panitia nggih pun ngertos nek jajan niku mboten dideleh meja biasanya langsung dilebet nih mobil biasanya niku nek daerah mriko-mriko nek mriki duka mboten ngertos sakula <laughs> mriki mboten nggih pun alah Alhamdulillah saged sowan wonten ing Desa Krisik dalam rangka sedekah bumi, hebat luar biasa. 3 dina berturut-turut. Kula catet niki. Hari pertama campur sari langen beksan tayub. Tayub niku adat warisane leluhur. Sae. Awet napa? Tayub niku soko tembung tayub artine bagus kalimat thayyibah menika kalimat kebagusan thayyib utawa thayyib ditata ampreh guyub ditata supaya rukun thayyib wong thayyib biasane gawe sampur apa tuh maknane sampur kuwi sampur nakno uripmu kanthi salat limang wektu tangane nek joget mesti ngeten Apa to sebabe kok ngene? Niki huruf melambangkan Allah. Alif, Lam, Lam, Ha, Allah. Sing kene Allah, sing kene begar. Ha. Rukun Islam lan salat limang wektu tindakno. Sikil tengen maju, alah arek meja malan. Sikil tengen maju. Hmm. Tindak no barang sing bener kiwa maju tinggal no barang sing Allah tangane ngene Allah singngen lima. rukun Islam niku tayub falsafah utawi filosoffine wonten awit punnika warisane para wali warisane para Sunan penyebar agama Islam wontening tanah Jawi ngh nopoge nganggo sampur sampur nak neurip musok kalau mangsane gawe belang konten pramugarine sing mimpin tayub sok kala mangsane gawe blangkon. Apa ta tegese blangkon? Kuwi ngono nggamblangno lelakon. Blangkon nggamblangno lelakon ben jelas uripmu, ben isa mbedakno salah karo bener, ben isa mbedakno endi sing haklan, lan endi sing batil. Blangkon nggamblangno lelakon. Nek mbah-mbah biyen ngarani udeng udeng tegese wong urip benmu benmu mudeng menika ngerti wong urip ben ngerti ngerti dununge salah lan ngerti dununge luput ngerti dununge hak lan ngerti sing batil blangkon gamblang no lelakon terus kadang-kadang mesti gawe jari nggih ta pramugarine ngoten nika jarik menika tegese dadi menungso aja sa aja serik aja milik barang kang melok selak kesusu muluk nek dudu nggae ya aja dijupuk nek dudu nggae aja dijupuk nek njupuk sing dudu niku berarti ma ma Apa ta tegese maling njimuk amale wong gak eling. Milanipun wong kudu eling lan was. Eling lan was padha, aja salah konotasine. Eling neng omah duwe bojo, waspada aja nganti konangan. Eling manungsa so ciptaaning Gusti Kang Maha Kawasa waspada ngadepi jaman sing nyala tuwa. Milani pun sedekah bumi dipun lestare akan sedekah bumi dipun laksana akan mugim barokai sedaya warga kawilujengan jengan katen lan bahagian kajiwa kasari rotu manduk sedaya warga ageng wantening desa krisik amin Allahumma langen tayub hari pertama hari kedua parade Jolen julen apa namanya? Jenenge napa niki? Jolen nggih. Parade Jolen. Jolen niku sing anu nika. Kados encek napa? Oh, jodang. Nggih, okay. isine enten daharan, enten wulu pametune bumi, wonten wortel, wonten okay. Wortel kentang komplit ngeten nika okay? nggih. Jolen, parade Jolen. Sing ketelu hari ketiga utawa seterusnya ya kuwi wayang kulit. Ki Minto Darsono dagelane jane aku napi jane <silence> tapi nggih sakit, saged kula dewe tanggapan piyambak kula laris sekawanipun ruwat murwakala desa ngresiki desane supaya ora ana suker sakit supaya ora ana Manggih Basuki Widodo kalis ing sambiga kula amin Allahumma amin kalajengaken dalu punika ngaji bareng kula sinau dumateng panjenengan karena penjenengan ingkang langkung pinter karena panjenengan ingkang langkung pono panjenengan ingkang langkung mumpuni ing babakan agama sayektos kulon nderek ngaji dumateng panjenengan nggih Pak nggih alhamdulillah piyayi krisik hebat ibu-ibu e eh, oh, ayu, ayu Sing enom ayu-ayu, sing sepuh wabrutnya, nyaprut. Kula pun tepung gelang, kula pun menselidiki. Ternyata wong wedok karo wong lanang niku sugih wong wedok. Survei membuktikan wong lanang karo wong wedok niku sugih wong wedok jempol niku disebut ibu jari geenek bapak jari wong lanang kalah coro bal-balan siji kosong ibu siji bapak kosong soko sabang sampai meroke disebut ibu pertiwi gak enek bapak pertiwi bapak kalah neh loro kosong Jakarta disebut ibu kota ora enek bapak kalah nek bapak telu kosong bapak ya apa dua dua Desember diperingati sebagai hari ora enek hari bapak kalah nek bapak ne. bapak, ne. bapak kalah. 22 Desember diperingati sebagai hari ibu ora oh, hari bapak bapak itu Guru guru sitok kuwi cah cilik-cilik neng sekolahan bapak pocong cangkemmu madap menduwur celuk pisan dicangkem cangkem nih niku bapak survei sampun membuktikan nek wong wedok karo wong lanang niku sugih wong wedok ibu-ibu niku luweh sugih tinimbang bapak contohnya setunggal mawon kulom bedek ibu-ibu niku lue, teng lemari jilbab mesti nek pitu enten wolu nggih napa nggih tapi nek bapak Kopiah ireng wis semu coklat nek dinggo ae. Beda karo ibu-ibu sugih jilbab paling ning lemari enek 8 enek 9. Ngono i, wah budhal pengajian i bolak-balik ngoco enek ngarep lemari. Nek nganggo-nanggo niku disesuai-sesuai'ne. Upama kene gawe ijo enom, kene iki ijo tuwek, terus kene ijo pupus, niku dipantes-pantesne. Pamane kene iki abang tuwek, kene abang enom, terus ngisor pink. Pantes-pantes nene lho modele, abukonge gedhe sisih kok. Gayane ra umum. Terus anak enek nah, sing kene biru, terus sing kene iki biru enom, ngisore biru tuwek. Awak e eh, ireng nganggo biru sawang saka kaduan kaya madu mongso. Nah. Kuya prukun. Guyub rukun niku mboten sah dimulai saking pundi-pundi dimulai soko pribadine dhewe, dimulai soko keluargane dhewe. Milanipun kok kula mboten menapa mriku ngewangi bapak-bapak mboten -bapak sok kala mangsane ibu-ibu menika guya, kemayu tur ya cerewet. Niku ibu-ibu, nggih napa nggih? Bapak-bapak awake kuru ya entuk bojo cerewet selambi ini menikmati mbak ma, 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 ma. dawi pun para pinter dawi pun para ustad dawi pun para alim ulama wong wedok niku nek wis duwe bojo niku berhias utawa dan dan niku kanggo sing lah nang Wang wedok nak wes duwe bojo berhias dan dan niku kanggo sing lanang utawa kanggo bojone tapi sak niki keliru harap budal pengajian hmm? wedak rong kilo dinggo kabeh Jilbab ya ya nyar nyaranyar terus kini iki pantasnya dike ibros apa biar sebelah kini tak ke ibros, kira-kira api ya eh lagi ini tiga ibras kini mawar ya pantas lo kita iben kita anu no iya iya diandane diayok ayok nih nganggu wedak rong kilo dinggo kabeh Alis, barangnya dikai petelot nanti jelirit jelirit lambe ranya nyapo ya terus ya dikai lipstick menger menger abuang no. Gitu. zaman bian tarung anak lipstick nyoklek godong wejati nama pelak terus dioser oser gitu. jelalah katutan uler rong minggu mau wadot gitu. Arek pengajiane diandhan kelambine anyar. Arek ndelok manten kelambine anyar. Wedhiakan, lipstikan. Bareng nang ngomah petuk bojone. Nganggo das amoh coklat. Gulune pedhot sitok. Ono pilingane dicakei koyok ngono. Cedhake ambune remason. Yu, wong lanang nyedakna mah. Sampeyan niku dandan berhias kanggo pake, nggih Bu, nggih? Ora arep pengajian, mentek diku kabeh pandonane angel. Nikan yo ngono. Barung nang omah ae. Sing lanang teko saka mergae lungguh nang arep lawang rambutir ruwek-ruwek karo angop Assalamu'alaikum. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampeyan dandan iku kanggo pake. Ulanipun nek sok skala mangsane pake nglirik wong wedok liyane aja nyalahno pake. Sampeyan iki lho sing gak iso njogo awake. Ah, Diandhan iku kanggo pake. Ngono andine digonceng sepeda motor arek. Apa ki ndelok manten ngono sepeda motor sore-sore karo pake. Uh, pake wedok no pupune dicetet matane anggere wong wedok. sampeyan dandan iku kanggo pake napa melih Dawi pun para pinter Dawi pun para ulama wong wedok seorang istri sing calon mlebu suwarga niku nek sing lanang butuh sak wayah, wayah sing lanang pengen enjuk sak wayah-wayah wong -wayah. wedok kudu siap lho rungokno ni ini ton sriatun angel ngono kandhane Wong wedok seorang istri sing calon mlebu swarga kuwi nek sing lanang butuh sak wayah-wayah wong -wayah. wedok kudu siap ibaratte wong wedok kuwi sawah tegal wong lanang kuwi pacule arek dipacul sak wayah-wayah kowe kudu siap rungokno kupingmu wong wedok-wedok kon raasan-raasan nek pinter ngajian yo ya, omong dewi rasa nih, karo panitia senek orang member di sini kok lemper, karo roti tak rasa nih ay. urunan sepuluh yang rasa panitia lah ya kok kau yang ini kalo no tidak lemper, kok itu tipis-tipis kayak yang ini roti nih ralegi belas mau so akuanet cer modelModel. Wong wedok sing calon mlebu swarga, seorang istri sing calon masuk swarga, niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap. Tapi sak niki ibu-ibu niku megel ngene. Hmm, sing lanang ngeti, ngeti. Bengok, bengok. Bengi, bengi, hm, nyapo, nyedak ngono leh, nyente nyente. Mbengok mbengok bengi-bengi pake nyedak ngono. Hmm, ngapa nyedak-nyedak? Awak kesel kabeh umbah-umbah rong piak ngopeni bocah-bocah mepit kuwi apa sakmene rasane ndadak-ndadak awakku kesel kabeh ngudeli nepake terus ngalih kelunuh kelunuh wong ya butuh hiburan arek nyedak sing wedok kok sing wedok nyente-nyente ngono njajal saiki diwalik Pak nek ibu utawa sing wedok butuh sing lanang rasa ngelanggati. barne Pak wis. Ibu-ibu wong wedok-wedok butuh, wong lanang rasah nglanggati. Rong minggu lambine mesti modot. Nyapa to nase iku kok Turu ora nyapa-nyapa barang nesikel isung gantol gantol. Yu yuwe. Tahu iki berarti Gantol ya, gantol ya mesti. Ila model manggeri ronge kemeringat kan nge wes. Mila pun dandan ni penting gey bungee. Oh jono pengajian tok dandan. Oh jono arak delok manten dandan. Oh jono arak delok wayang dandan. Nengu sampean, sampaian tu dandan. Gey no bungee. Turu yoranya gerib las. Wello aku ribu ibu. orang pakeknya pengen hiburan loh, dicediai malah cediai anggap diambung ngorok dikekep ngentut, wah barbar -bar. mentolong hijal na sapi ya hmm. Mulai saat niki dandan kagem pake, sing sayang kagem pake, sing mesra kagem pake. Bapake mulih saka sawah awan-awan, aja -awan, mbethutut tae, aja nyaprut tae. Mesem. Wong wedok niku nek duwe bojo tak kandhani Bu. Sampeyan golek ngamal pengin mlebu warga, penak. Bojone arek budal kerja. sampean nyedak karo muni mesem ngeten mawon masih pun <tuk> dicatat kali malaikat ngamali sampean opo menah sampean gelem salaman terus ngambung tangane niki podo karo ngambung hajar aswat Umpo mau sampean podok ngambung hajar afat, mun tahu ngambung hajar aswat sampean, mau nopo dereng, podok orang tahu umroh, orang tahu kaji ya. sampai nyium tangannya bapak arah budal kerja ini sampai nambung tangannya podo karo nyium hajar aswat hajar niku watu aswat niku ireng nek sing lanang hawa ireng dah aswate biyuh sampean gelem ngambung tangane bapak padha karo ngambung hajar aswat apa meneh bapak e gelem ngecup bathuke ngecup keninge sing wedok niku dosane rontok krotek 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 krotek. Saestu niku. Tur wong wedok niku nek wis rumah tangga golek pahala golek ngamal penak sampeyan. Hm. Kertas niki napa? tumor oh. meteng dulu ngerti niki hamil sampean garbeni nek wis lairan ibarat ikor perang cakil eh anu sabil toto ane nyowo sampean ngelahir nih ceprot niku pahalane karo wong munggah kaji bu sampean kelahir nih babaran ngetok nih bayi nih gue lo pahala nih podok karo munggah kaji nek sampean nih lo rabi terus mana ping sepuluh wes munggah kaji ping piro ya sampean raragat penak tuh sampean jadi ibu gitu gitu bang gih pengen munggah kaji sampean sing sepuh-sepuh pengen munggah kaji ndang meteng nah Oh Isa. Alhamdulillah guyub rukun sedaya warga ing priki. Sawetawis niki kaseng guyung hadroh napa niki? Asmane hadroh napa? Surya Ngalam. Hebat-hebat. Penyanyine lan kelambine kaya Batman. sirai nganggo jilbab terus kene cik tiga kembang no. api ini nganggo sak pote jadi ben... hebat nih wah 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 jan kuplo ayo duber aku roh sebab apa gundelik no jajan nih jajal diincipi jajal diincipi orkese orkese Pundi? Ya entang. Ya ampun ditangkap larang-larang kok turu. Lunas lunas wis Ya ampun tenan ayo nanti cekel alate dhewe-dhewe. Wih sitoke nganggo blangkon sirahe kecok bakal. Ayo entang mapan dhewe-dhewe, cekelane dhewe-dhewe. Ayo. Oh. Wong kandhanane angel ngono. Hmm. <silence> Ki penyanyine sing pundi niki penyanyine? Mbak, salah setunggal penyanyi ini Mbak. Miki dicepeng. Asmane Mbak sinten? Mbak Zeni. Wah, suarane Mbak Zeni. Mbak Zeni. Dalam ibon pun di Nge Semen Semen Watos nih berarti Wong semen nih atos atos ibon Mbak Sinten Ermawati Ermawati Dalam ibon? Gini sih Mbak Wah jangan bapak Besok kerlip-kerlip dipasangi dop ene lampu mati wis bingung kok ngene biar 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 sirah dikek hidup nggonku kan malah udeli ngene nggih setunggalé setunggalé mbaké e. sinten wah pintere lambine coklat kaya jamu paitan kuning pak niki eh oh, kuning ya oh, niki asmane mbak sinten ayo mbak lulu mbak lulu saking pundi krisik wis sekolah Se Kelas pinter. Kelas dua. Dua nopo. SMK. SMK. Mendet nopo. Kulo. Nggih. Nopo nih. Maksudnya. Sekolah. Jurusannya nopo se pripo. Sekolahnya mendet nopo Oh, kulo. Jurusannya nopo. Jurusan. Jurusan Malang nopo Batu. Mendet nopo. Anu ek ekonomi nopo akuntansi nopo sekretaris. Tenes pemasaran oh pemasaran mendet pemasaran ke ojo nganti mendet komputer loh yang cekal polisi no. bu sinten menikah wicen pak sumeh Asmanipun, bu sinten kula ibu lutini ibu yu lutini ibu lutini penyanyi papat niku sing umure paling dogo sampeyan. Soale wong wedok niku anggere awake kuru, umure mesti dawa, nyawane mesti awet. Soale nyawane anggere arek dijabut, nyawane anggere arek dijabut nywantol ning iga Pake sinten iki, Den? Wah, loro-lorone brengose kaya pagere kabupaten. pendemung ya nih gua berenggosi berenggosi aku lah aku roh nyapa berenggosi kok dingo doa ya aku roh sebabnya apa gue nutupi untune si ngompong loh mangan bareng aku neng kono berenggosi kena sego kabeh kaya serundeng monggo nyanyi salah satu nyanyi mbak eh monggo silahkan lagunya apa monggo monggo sing sakit

fal ta'min apabila aku menyuruh kamu mengerjakan sesuatu maka kerjakanlah semampumu nek aku kanjeng nabi muhammad dawuh ngongkon marang awakmu mengerjakan sesuatu maka kerjakanlah sa'isamu lan semampumu Wong Islam munikot tanggung jawab saling mengingatkan. Podongilingki Utu ilah sabili robika bil hikmah wal mawidoh kasana. Ajaklah mereka ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan mawidoh kasana atau perkataan yang baik wajadilhum bilatihiya aksan dan apabila mereka mengajak berdebat maka berdebatlah dengan baik siar tablik niku ngajak ke jalan Tuhan menikokan tiwi caksono utawa dengan bijaksana milani pun menawi tokito dereng sakit sholat awak edwi kedah belajar sholat Awit tanggung jawab penjenengan lan kulo sesama Muslim saling mengingatkan. Wong urib neng alam dunyo. Niku sampun digaris, sampun dinas bahwa wong urip neng alam dunyo niku rugi. Wal asri inal insana lafi kusrin. Demi masa sak temene menungso niku dalam kerugian demi waktu demi masa sesungguhnya manusia itu rugi ilallah dina amanu kecuali wong wong sing iman watawa sobil hak watawa sobil sober demen iling den iling ne ing bab kesainan lan demen iling den iling ne ing bab kesabaran demi masa menungso menika rugi Kamongko masa punika wonten telu Wonten masa lalu Masa sekarang Dan masa yang akan datang telu telune sampean rugi Masa lalu sampean rugi ini nopo Wes penak-penak neng suwargo Akhirnya diduk nih, neng alam dunyo, Nggih nopo nggih Nabi Adam Siti kawa leluhur penjenengan wis penak neng swarga masa lalu neng swarga gara-gara hawa pengen mangan woh kuldi akere didukne neng donya jane awake dhewe wis penak wonten swarga umpama hawa ora mangan woh kuldi sampeyan roh woh kuldi niku wete ya paling kira-kira sak -kira meter rupane yo ora ijo abang rupane coklat yora ora gedhe cilik nemen sedengan hawa mangan kul di napa ta niku dhuwur dengkul sing mowo wati. Goro-goro hawa mangan kul Adam penake mung sak lenteng rekasaning serendeng gandeng gara-gara wong wedok gara-gara hawa mangan kuldi Sapa <Syukur> menak tawapuke sapa mong Ora urunan bengoke ibu antar iki gara-gara mangan woh kuldi akhirnya neng suwargo wis penak-penak diduk nih neng alam dunia goro-goro wong wedok mangan woh kul napa kul dibu goro-goro mangan woh kul di akhirnya urip neng alam dunia masa lalu sampean rugi masa sekarang awak edw ya rugi rugi nih napa lahir ora bareng karo sejaman kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam awak edw rugi Ora pirsa menapa mriko Kanjeng Nabi Muhammad ora pirsa tindak tanduk prilaku nipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masa yang akan datang so emben awake dhewe ya rugi. Rugine apa? Urung karuan awake dhewe mlebu surga apa neraka. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Jadi demi masa pun digiaris dinas kali Gus Allah Subhanahu Wa Taala nek menungso niku rugi kecuali wong wong sing beriman wong song sing beriman menikah nopo wong wong sing beriman menikah wong sing nopo sing iman dumateng Gus Ya Allah sing iman dumateng malaikat Allah sing iman dumateng Nabi Allah sing iman dumateng kitab Allah sing iman dumateng hotolan Iman Imanhumateng hari akhir utawi hari kiamat Wog sing beriman milanipun wong niku ben mlebus warga sangune kuncine mung siji sampeyan pengen roh kuncine warga pengen pengen Pak pengen Bu Banter to sapa sing pengen mlebus warga? antar sapa sing pengin mlebu swarga pengen roh kuncine <middling> miftahul jannah la ilaha miftahul jannah La ilaha illallah Muhammadur kuncine swarga La ilaha illallah kuncine La ilaha illallah Muhammadur Lawas dal Muhammad kuncine swarga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampean mlebu swarga karek kunci niku mbok nggo napa karek sampean piye leh gunane nggih napa nek wis bar maca syahadat sampean kudu salat nek gak iso salat belajar salat so. Gusti Allah niku penak nek gak iso salat gak iso napa menika gak karo bacaane salat cukup maca al-fatihah wis al-fatihah kok gak hafal cukup maca basmalah wis sah Solat karo ngadeg gak iso, solat karo lungguh. Solat karo lungguh gak iso, solat karo turu. Solat karo turu kok gak iso? Ayo jaluk di solat nih milani pun solat niku penting. Kulon duwe konco, mu alap, agama ini kong hucu, wong cino tapi masuk Islam. mualaf pengen belajar salat maro tenggene Pak Yai. Kanca kula Cina jenenge Acong. Wongis sugih, awake putih, mripate sitip, agame ne mbiyen luwih non-Islam lah. Kula mboten nyebut agame ne napa. non-Islam, akhire mualaf melebu Islam. Maro ngene Pak Yai. Pak Yai Oh, saya anu aku lo pengen masuk Islam. Karo kiai ini di TKI. Dah sampaian wes sunat purong. Oh, sunat apa? Sunat. Eh, sunat itu apa? Ulo diketok ulo. Purong ngerti kan Cina kayak iso sunat. Wong Cina ni kum sunat. Tekok karo kiai ini. Jadi nak pengen melebu Islam, sunat dice. Wengko lagi iso melebu Islam. Akhirnya diomongi karo mbah ini. Cina ni disunat ni sunat niku mawan cek ngenyang sunat niku sedino mari pora sunat wakere wah tenan sunat wes mari gorong morong nih pak yai pak yai saya sudah sunat sekarang saya pengen belajar sholat yo naik sampean pengen sholat anggus nah, sewarung sarungnya mau ecelek cino anyaran no belajar sholat mau ecelek budal neng masjid saya ingin ikut sholat ya nggak apa-apa ikut sholat Carane bagaimana Yai? Wis, pokoke nek awakmu salat, imam apa wae, gerakan apa wae, engko terokne. Wis wong salat kuwi jamaahae piye awakmu nerokne. Tenan, Cina melok salat ning jero masjid. Wis, salat pertama. Ning ngarep shope ning ngarep dhewe imam Cina terus jamaah liyane. Lah wong usil. Iki nek Cina kok melok salat wis sunat purung sarunge dibuka. Sing wong jamaah anggurine kurang ajar, iki nek Cina kok melok salat wis sunat purung sarunge dibuka karo digrayahi ngene. Lah cinone krungu dawuhe Mbah Yai enek gerakan apa wae kon nerakne. Cina pas neng guri imam ngerti Cina ini dirogoh sokong guri lah kok imamnya karo acong ya dirogoh sokong guri akhirnya akhirnya sholat isak geger gak sih salat malah rogoh-rogohan kentang Alhamdulillah tapi saat hebat acong Perjuangannya di Islam. perjuangane di kemajuan agama Islam. Luar biasa. Sodakoy hebat. Saat ini jadi Islam sing taat. Dahulunya seorang mu'alaf. Milani pun... Niki wawu, menopo namung gambaran dumateng penjenengan. sampeyan-sampeyan kabeh ayo. Mulai saiki, mulai dinoiki. Ndandani pribadini dewi. Ndandani akhlak. Ndandani ngibadai awa e dewi. Monggo, sing pertama awa e dewi. Solate kudu sing ajek. Solate kudu sing ajek. Paling tidak, nek, gak iso salat Neng nggok masjid nek ora isa jamaah, monggo salat teng daleme piyambak-piyambak. Setuju Pak Bu Setuju Pak Bu Bapak Ibu, sakderengipun nyuwun pangapunten ingkang agung karenan menika nyuwun pangapunten sanget. Pak Kepala Desa Pak Hari nyuwun pangapunten niki kula pun dipuweli karo panitia. Niki wau mengke kula bar kompriki Kuloh tesik wayangan teng kepanjen kidul. Kepanjen kidul setengah rolas limbuan Nek kokeh ne aku engkau tekoku telat di panitia. Milani pun sitik edeng engkau ne kurang sok taun ngarep ngundang eneh. Ngeh napa ngeh? -nge? nek kurang tahun ngarep ngundang eneh engko saged guyon-guyon saged nopo menika nyanyi-nyanyi dumateng panjenengan sedaya pun, Joko persatuan lan kersatuan ukhuwah islamiyah dijaga ukhuwah watoniyah dijaga ukhuwah basariyah dijaga untuk tetap menjaga negara kesatuan Republik Indonesia tetap menjaga tradisi tetap menjaga agami dan tetap menjaga NKRI matur nuwun sangat Kakah kirangi pun, kakah lepati pun, nyun ageng. Mugi saya kalepatan, kalarungo samudera neng pangak somo, Kapan demawantan bumine pangapuro, Rina pueng wilo soyo saget nuwa haken waeng paseduluran engkeng langgeng. Sukron, bilhuntum, walhoiri, wabarohatin aja, Wawahul muafik, ila ahwal mitorik, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.